lho masalah lho. Enek bayek mangan mboke lho, delok lho bayek mangan. Oh ngemiki. Apa Pak? Ngemiki. Omong ngono lho Pak, lah bayek rantek tantek nih. Tapi tenan lho Dek Cil. Ya, Pak. Bayek ki angger wedok umur 3 tahun. Ya. Golek nondok tembian, suwuk nggone dukun, mulih wis gak gelem ibuke sapi-sapiane menak. Ya penak kabeh to. Tapi nek bayek lanang. Lah kok iso? Sak umur-umuranku barang iki jeng games. Ajane ya kuwi keperluan aja. Layak kok enek nggen aku dengenane bayek gebres-gebres. Ngapa? Lah piye mari dige pae dige bayeke mari lambune mbako tok. Gebres gemot. Bayek keracunan Gentaran mbak. karo bapake. Gebres-gebres. Hebat gone Pak Kasian disuguhi soto. Wah, soto. Paruh bedane soto karo Siti. Ya rono Pak. Apa? Nek nak soto ya soto nak Siti ki sing gawe soto. Wah, ra iso. Lah nyapa? Salah. Lek soto ki panganan, lek Siti ki jeneng. Wis umum, wis umum. Lah apa to Pak? Nek soto kuwi mihune putih. Nek nak Siti Pak. Siti ya beda to karo soto goblok keperceli. Maksudnya Goblok mentah we ra mudeng blas lho. maksudnya piye to Pak? Soto mihune putih. Teh. Nak Siti Pak. Lepo beda to karo soto. Lah iya. Soto mihune putih cel ra dirungokne nek Siti kuwi lho. Lah iya apa? Beda karo soto. Wis diomongi ra jelas-jelas sih kamu. Kasihan deh. Seto, aku ki yo ndak kenal Mas. Mas Percil yo ndak kenal, aku yo ndak kenal. Nek Lek soto niku mihune putih. Lah ya lek Siti. Sing roh ya bojone kok iso. Jaya. Salahe apa bis Bagong? Alah sembuh kuwi lah apa mau mosok wong ning ngarep terminal aku ki rokokan lho. Iya. Lah kok dituding-tuding, "Boyo, boyo, boyo diengkolmu menungso kok boyo aku tak golekne bataku tak hantemne untung ra kenek." Weh jan kenek. Sing muni iki lho sapa? Mbah ning pinggir lawang kok Dek, "Boyo, boyo, boyo diengkolmu moncroti menungso e boyo aku ngono." Genahno wi genahno, Ya ampun, genahno. bocah daerah pengalaman iki jane tau numpak bis ora ta? Lah nyapa ta? Boyo-boyo ke gak ngarani kowe boyo. Lah nyapa ta? Kowe iki dicak ning Surabaya. Aku pengen ngeni kok. Aku ki ape rene kok goblok ta kowe iki rumangsaku. Aku ki ape rene tanggapan ning bengi iki dina iki ning kene, ora ning Surabaya. Kowe iki ditawani bis. Duwe nyikmu iki apa ge tuku bis iki. Lah kok iso makan nawani bis. Lho tanggapan rong dibayar kok nawani bis kowe iki. Tapuk lambemu tenan kowe malahan. Ya sesuk no bayarane Ya ya. mbok iki piye keadaan? Karepe kowe iki kon numpak bis ngono lho. Gah. Jamu temu ireng. Bojo lemu ning ati seneng. Lah, Tak golek-golek nih. bojo apa ki jamu temu lawak. Bojo lemu ning awak penak. Jamu cabe buyang. Bojo mati nyelot sayang. Jamu beras kencur. Bojo lemu ngentekno kasur. Tas tekono ora kaya, "Lho Mas Percil nembe dugi ora ono." "Lho tas teko Mas." Ngono ki. Awakmu teko langsung kon mangan ta? Mangan. Aku langsung teko lho ora kon mangan, ora dikei rokok, malah disili korek. Lho, lah terus mari ngebong dasmu apa piye kok ae rumangsaku? Padahal aku gong duwe rokok. Lho ya njaluk. Tapi tak semoni nyilih koreki ben sak rokoke lho lah kok. Lah, kowe kok kere. Iki delok mame daran apa ae? Daran komplit daran. Terus apa ki? Alah disinan aku. Nyapa? Rawon lho tak cutak-cuti tak kira daging tibaan laos. Ya ngrik nana. Mbok terus nih ya. Ya tak terus nih ususku panunen no. Lah wong usus panunen kok diterusno apa ya nek panunen terus mangan laos. Karepku bendang mari ngono lho. Oh iya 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 iya. Nek mangan apa? Mangan apa? Rawon lho. Rawon. Wah, uruh capar. Kuwi lek capar kene ngarani apa enggak roh aku. Kecambah. Kecambah utawa capar iki. Melerok Mas kok matane perawan rene. Jenengan tak jane nggih anu ndek gawean. Duwe Nggih gaweane ndak pundi? PLN. Oh ya apik kuwi nggon bagian setrum. Dadi nyinden ngene iki nggih anu ya sampean ya. Sampai Nyambut gawe utama. PLN Mas. Oh, bagian apa? Nyetempeli. Oh. Anu nyebut gawe nang ndi? PLN. Ngendi? Tak tuapuk lho.
rusuh aku ya. Lho ora Ya kok rusuh ki piye jenenge wong ditekoni kan ya saurane kan ya alus. Neng yoga spasi to. Apa ya? Teng PLN. Nah, sing cetok. Kuwi Apa? mau teng PLN. Tengi apa? Meteng. Lah iya, masa meteng ning PLN ndak angele. Nek kowe ganden barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Barane tanggal 1 Tanggal 1 Maret Maret. tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya. Nomor loro Noni Bajidul. Lho, tak tenan mergo Apa neh kuwi? Babaran bar anak nomor 1 terus kesundul. kesundul lah lagi setahun terus metu adine. Oh, Bilang beda meneh karo aku. Anakmu? Nah, anakku lah asline 6. 6. Lah program KB gagal. Dhisik lah bojoku tak kon suntik apa spiral, Iya. malah bojoku KB pil, salah kedaden pilih teko gulu kathok melorot teko dengkul dadi ora kalah sih. Lah kok ya mbok Anake anake 6. Anake 6. Plentung prutut plentung semene iki sing cilik-cilik ngene iki dolan nang pekarangan Buri, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, boleh karek telu. Anakmu ki menung sapa truwelu. Asile ndi? Kilo 200. Pira? 200. Turuan jaba wae aja mulih rene wae badhok kebotok kena lho. Lah, carane lak duwe bojo ngene iki, langsung tunggak ndase jerok Sing ditungkak sapa? bojone. Langsung bojone ndo sret. Langsung diantem tekan dhuwur, seret. Bojone mendek sret. Bojone dadi apa to kowe iki? Aku wong bojone sependekar ae. Tak saut sikil ngisor. Ngisor bojone mumbul sret. Tanteni. Gak medun. Lho lho. Kowe jane ning ndi koclok? Neng dhuwur cek gandulan. Tantem boto. Tak tangkis payung sret. Kowe sapa? Nyilih Gatot Kaca. Cah menangan kok padane cah kalah. sampean jujur, Mbak. Napa Pak? Jujur. Kejujuran kula. Kowe jujur karo ngempet pilih ndi? Nggih, jujur mawon. Oh, pilih jujur. Dadi cara ditakoni luwih becik nyauri jujur ya. Nggih. Lah nek kowe muni jujur tak takoni wong krasa pipis sing krasa apine apane jane jujur. Piye lek nyauri? Lah ya kowe ngomong pilih jujur. Piye to? Kok ngono pertanyaane?